Itu cara berbeda. Jadi yang nggak membatalkan wudhu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram di nikah. Nah berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuh Kanjeng Nabi fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi, ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi nak kowe mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engko bojo keduane mati nah ya rabi meneh. Makanya nggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Yang jelas gak melok sing neraka gitu. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil bu neraka, Rabi Mustafa bu neraka, Rabi Kifuat terakhir bu swarga ya melok Kifuat. Lah apa melok sing mlebu neraka? Lah wong wedok iso oportunis sapa? Takoki pangeran, ki bojone sapa? Sing nang swarga sinten Gusti? Lha kok Fuad nggih niku mawon. Dadi wedok ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nek swargane beda kelas ya milih sing dhuwur. Ya dadi wong wedok ya ana enake. Nah, tapi kita-kita sebagai wong alim iku nek ditakoki, Gus kalau saya haji gimana? Bojom cekeli wae, pas tawaf iku intikal madzhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madzhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus iku ya napa wong Indonesia ora. Makanya alhamdulillah kita ini apa ditunggoni wong alim-alim. Sampai intikal madzhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madzhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, aula mastumun nisa itu kan khitab pada subjek. Subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan aula mastumun nisa khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini, wahai orang-orang yang beriman jika kamu pelaku. Ya, jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising maka wudu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini saya bilang kamu, "Hen kowe aja ngambung cawe wedok ayu." Ketika Ruhin ngambung sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung Ruhin kuwi isin lho. Nah kan gak mungkin aku mending ngene. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, Ruhin gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, andekan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun Ruhin iso berdalih, salah mayu. Jajal kowe elek ngono. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan aula mastumun nisa wa hadal khitab muwajjahun lil lamis, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong diambung Ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira masalah cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene misalnya gini. Ruhin wong hipersek, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia dikrasa ta ora? Senajan ta objek. Jawab. Lho angen-angen kowe aja mikir ngono. Misale ya Ruhin, Mustafa lah khusuk lah. Kowe wis kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Krasa gerjel ta ora? Kowe objek lah, kowe objek lah. Krasa. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i listiraqihima fil ladza. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju toh? Ngoncen uteke do mesum. Ya oke, coba wong elek kan. Misale terus kowe diambung wong Pakistan wayu. Krasa gak? Oh, eling selawase urip ya. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan mbek Imam. Nah, ngono wudumu ya batal pisan. Kena apa? Lah kok ya krasa kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi, nah tapi tadi ya saya ulang lagi, khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Madzhab. Tapi setelah itu kembali lagi ke mazhab apa? Syafi'i. Jadi iku. Jadi matur ae mbek Pangeran, Gusti, intikal semen. Nah, Imam Syafi'i jek urip ya pamit, "Mbah, sepunten ya, Mbah, niki darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan mazhab napa? Jenengan." Karena memang nggak mungkin, nggak tersentuh. Wes sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wong wedok iku luwih nyaman awor kiai. Lho, kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa iku gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya apa? Ya uji nyali tenan, sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" "Gus, kula nak urusan ibadah seneng ambek kiai." Waduh. Wah, matene wong tenan. Mulane dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasah dadi kiai gede. Iku penggemare kadang wong ayu bareng, repot. Kiai cilik kan penggemare rapati ayu biasa. Coba gede. Tapi nek levele ya piye meneh, levele wayahe. Serepot. Eh, Pangeran kersane. Wis ben ngono. Kabeh kersane Pangeran. Saya ulang lagi ya. Kena ben dadi wali syarat apa? Nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap, bukan. Karena Allah yang Al-Hadi. Sing hebat berarti Allah, bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nak jenenge donya. Jadi jenenge donya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah akeh, kaji lo antri. Padahal kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Udah lagi wong udo. Ke Ka'bah lho watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho, wong Bali ora akeh wong udo. Wong moro Bali antri to ora? Ora, setiap saat iso ning Bali. Ape roh Ka'bah kotak antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti wong Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dhuwur ndi? Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, cek menarik. Wis ngono ora watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho, aku ketemu wong awam, wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan, bonyol kula kaji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki, Fat. Ini kisah nyata. Mbak, Ka'bah, mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Dari Bah Ka'bah jar. Mulai cilik aku sholat tuh madhep kowe lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo? Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami. Mulane aku iku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Jadi Bah Ka'bah, jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu kok baru ketemu ini. Jadi itu kuabru. Nah, kene sing bingung sebagai wong alim, Ka'bah iku mulatoh bitib, Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lha iki bayar dam ora dul dong ini marah. Kowe sing kenaan kangen, kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulane dadi kiai wabot. Nah, aku sih beberapa Gusti khusus niki, pokoknya bebas dong Gusti. Lah nak tak wajib bayar dam mesti kecewa kan? Oh, kecewa yakin. Nyekel Ka'bah ora oleh iki ajaran apa malah repot ya. Semeneng ae. Pokoke ngene iki, Fat, atok ngrayu Pangeran, yakin timbang ngrayu manusa atok ngrayu Pangeran. Kula donga, ya Allah, maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini, ya Allah, untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas.